Oh, rek, sak jok rek. Fotonya emang tak ikut tuh. Nah. Wah, sak jok kenan nih. Tak mati. Mati deh. Leh. Gelung. Penjagalan boyo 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 bajul le wonge delok iki ra mesti rus kabeh iki warga ndie ra ro Cina apa India ra ngerti iki ani tak kuat nyonggo mek go jagrak lanan masuk. Gak boyo mana? Gak boyo, gak boyo, gak boyo. Oseng-oseng kelas kresek. Ngopo ki? Gak apa ya? Gak semut ni. Nih, gak semut. Gak boyo. Siwa itil putil punan. Selamat malam. Waktunya. Waktunya mulaian malam Juma. Sudah. Malam ke Jepang kan? Oh enak iwaknya ambek keripik. Mungko. Tarik sih sih yo. Eh yo. Ya belum. Kerasa ke yura lali rek. Mas bos. Okay.